Assalamualaikum Bolo. Iki critane dolan nang tangga desa Bolo iki. Iki asmane sinten, Pak? Kami. Nah, jenenge Pak Jami. Nah, Pak Jami apa Pak Dami to? Kami. Jami Bolo iki. Nah, iki critane iki mau kon nyurvei sapi. Bolo kan bodo usum bodo besar Bolo iki. Nah, iki critane sapine Pak D iki arepe tinggi korban sik tak endangane. Gendeng ya iki. Nah, iki penampakane sapine Bolo. Wah, Oh iya. lah ngene, lha iki wedok lho Kang, apa kena digawe kurban. Oh iya ora oleh ya kurban. Weh, gak oleh. Lah ngono jaremu ndek iki kurban, ini ngerti. Kurban ae itu padi ayo. Wah, ini ngerti sapi ra to Kang. Lha iki sapi wedok lho Kang. Ayo sapi wedok. Berarti ya bari kuwi kana-kana. weh aku ya gek nggumun Bolo karo wong iki. Iki lak open-open mesti jos ngene Bolo iki. Lah iki sik weh iki pakane kaya ngene iki lho Bolo lek ngarep dek iku. Iki sik apik bolong biasane godhong pring kok dipakani. Bola. Wah, wis sing mulane Bolo ya iki mbuh wis juruse mbuh godhong pring apa gombal-gombal lek perlu ya dipakakne jarane lek iki. Yo. Wah, ya sing ngene iki lho Bolo keseruane ndek desa iku awake dhewe panggah kudu iso saling menghormati karo wong sing ngene-ngene iki ya wong ngene iki ya rada beneh rada dipijeti titik iso apa ora mijet. Nah, ya ta Bolo. Wah, ngene iki lho Bolo kaya dulur lanang ngono model iki ajane ya sik dulur iki Bolo. Ya wis ngene iki. Ora iso mingkem wonge. Kelompok lambemu iku. Ya. Anggah full senyum pokoke Pak D kuwi. Ya pun Ya, dongakno ya Bolo ya iki Pak Yo D yo kuwi. tangan bolo sehat, Pak. Yo, Waras, ngerti. juga lancar. Nah, Bolo iki. Aku lek karo wong iki masalah percintaan kalah Bolo iki. Dek iki wis arepe nganu. Wis pengine lho Bolo dek iku. Jan hebat luar biasa. Lah, ngaku wo. Wo, aku. Aku arepe ndelok wonge nimpal ya jal iso nimpal ora. Wah, paculmu anyar lek nyolong ngendi kuwi? Gue kowe. Hei, Dan tuku yo. wo tuku. Oh. Ya. Wis waras nang alam dunya. Ya lho. Wis ngerti alam karo donya iki jan piye ngene Bolo. Ya sampean dongakne Bolo iki kena nek serku tak jak ngopi, tapi tak dusi sik Bolo serku, tak dusi, tak jak rokokan, ora gelem rambutnya dicukur. Wah, masalah ngamukan Bolo iki lek ngamuk gilani iki. Aku iku dan yo dan iso